Lah ya lho, Bos. Wong wedok lho bojoku lho. Mangel arep budal aku arep budal ya. Lah kok ini ya melok padahal takon ning omah. Mek gur takon nyekrol-nyekrol HP, nyekrol TikTok, nyekrol YouTube, dusut ngono kuwi. Lah kok malah aku melok nang malah-melok ngarit ki piye dijali Bos niki, Bos. Iya toh? Nah, iya toh. Ge aku lek jatah molong iki arep tak wehne sapa? Ngono. Nah. Oh iya. Kita arep tak wehne sapa? Aku iki masamu ngene iki duwe mbok enom barang ngono. Iya, mbok menawa ning sawah. Ya dongak-dongakno iki bisa duwe mbok enom ngono lah ngono. Lah curigane dongak-dongakno ae. Lah piye? Kok ning omah kok kok nyekrol-nyekrol HP. Lah nek wong arit kok melu ya ada ono. Ki engko babaton ono pisan iki. Ya iki arit iki nyo, nyeselnya iso apa ora? Njajal iso apa ora? Pasamu mah sapa lho sing arep ra? Iya iya njajal kaya ngopo? Kaya ngopo? Iso apa ora? Lanang tenan wae wedok, heeh. Bah, pinter lho ya. Wah. Ya, heeh, terus. Aku ya demen lek mek kon video ngene iki demen. Ganteng awakmu. Lah ora ganteng lho, merapane aku. Lah piye wong ning omah kon nyekrol-nyekrol HP kok malah ana wong ning sawah kemelok. Jale ini urusane terus karo sapa ngono lho. Maksudku ki. Nah terus los pokoke. Aku tak mek video tok kamu selepan iku ning ndi ya, ya. Karo tak nglinting ngono jare kuwi. Dadi ndelok wong sora ngono. Ya pisan-pisan aku ndelok wong sora. Ora bendina. Ya sone Bos, matur nuwun Bos. Kaya nang arep gedablung-gedabel kaya e.